wes. Lah iki nek nular aku terus piye? Ya. Mateni wong piye, Kang? Wah, bocah yo saben dina kok kon gladen, ndombok kon gelut. Kamu koyo tandon pangan awake dhewe iki wis entek. Nyatane saben dina ora rego gelut. Gelut ora pinter blas. Ah, sampeyan awas mripate do pece. Mripat jam melek. Wes gelut iki sing diincer ki musuhe. Wes ngeri nek kancane do gladen. Glolop ning nguri. Ora. Wong pelatih. Ora gowas. Sik piye, Kang? Kenang gelem takon apa kowe jane mau? Lah kok ora? Bocah-bocah saben dina do mbok kon gladen. Do mbok kon gelut karo kancane dhewe. Lah monggo. Tandon pangan iki wis entek, Kang. Ora ono sing jawani liwat ning kene. Lho. Ya, Kang. Kowe takon gladen nak pinter mengko ben iso nambah udan. Ayo terus ya, Kang. Udan tambah. Hei, iki. Ayo. Tukang tambah udan iki. Oh, ada tambah. Kabupaten Kendari. Ning kono kewen sugih-sugih. Yo. Saben dina ning kampung-kampung Kejaran Raya badane kok uras wis entek. Lho iku wis mau pikir apa guru. Ya. Lho nek ora raja iku kutha sing gedhe. Yo. Akeh prajurit. Lho sepiro wae dhewe iki? Ah ngene-ngene. Kowe iki goblok temen. Kok kowe iki niatmu arep kenapa? Apa arep musuh? Ya nek kecekel ora bohong kok. Ora untuk kecekel. Yo nganggo cara. Carane piye? Sing loro gawe ontran-ontrano pongan. Engko do nglumpuk mateni geni. Yo. Sing separo mlebu darah raya badane wong kae. Bener omongan. Ya. Ono. Wes ono pangan, Dul. Jarene wis ada bingung. 4 10 20. Iki ono wong tekan kene hitung-hitung iki jane karepe piye? Karepe piye kok hitung-hitung? Arep balik jatah apa piye? Bener mriki niku Gunung Sebubuk. Bener. Oh, niku krungu kabar. Yen teng Gunung Sebubuk iku nggone brandal, kampak, kecu, rampok lan liya-liyane. Bener, pancen rampok iki padha gawe rombongan ning Gunung Sebubuk iki. Dadi yen wong arep nyang pasar keweden bali nangis mergo duwite ilang. Wis bener ono. Terus nyang Karang Pradesan oke sapi, kebo, wedhus lan liya-liyane do ilang. Yen ngono kowe kabeh. Aku iki arep selak kok ngono ora kleru. Yo ngono. Ancen takoni. Saben-saben rombongan iki lawang tak buka. Ya, pondok ning desa-desa kae padha ilang. Yo gara-gara iki. Aku krungu kabare ning pawongane ora ngerti jebul iki to, Pak. Jane sapa? Sura Tegel. Ki Sura Tegel. Sura Mentala. Sura Mentala. Lah iki Surabaya. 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 Surabaya kono. Surabaya kuwi Brang Wetan, Surabaya.
Suro Mas. Rupamu kaya sura gentoy apa. Anjur kowe sapa kok ngabar-ngabarno? Ana ning Gunung Sebupuk nek ana brandal iki jane sapa kowe? Ya, ditepungake ya, Mas. Aku Reksa Praja. Pepatih ana ing Kadipaten Trenggalek. Dewas mapan kebenaran loro lho Bansos. Dur tek kamu papan kene iki arep kene bantuan. Yo. Siji bilasi jiwamu. Larungsok dibilasi. Ora edan. Bangunane ning bisa bilasi cah. Tegese tumindakmu sing ngalisir, sing tumindakmu nerak pranatan, iki ayo bareng-bareng tak tuduhake dalan sing bener. Jeneng ngerampok, ngampak begalan liya-liyane kuwi siji dadi larangane negara, kapindho dadi larangane agama. Ngono, Dhuwur teko agama barang cah. Medeni wong. rasa kamanungsanmu sing ilang saiki ayo padha dibalekake. Kowe duwe rasa welas asih, gelem bantu binantu, tulung tinulung lan liya-liyane. Aku ngerampok iki penggawean wis maton. Wis mapan. Upama bejo awakku, aku ngerampok sewengi tanggo mangan 4 tahun retek. Nah, iki bukan ngerampok iki bukan sing enak. Lah iki kudune diowahi. Wae piye? Kowe nyambut gawe sing sregep sing temen supaya mengko asile entuk akeh kanggo nyukupi kebutuhane keluarga. Contone iki kaya iki. Iya, deleng. Sandang penganggone. Kalungan iki mesti utangan duit iki sih. Lho. Nggih, leres sik. Nah, bener. Bilawak Kowe dadi prajurit saben sasi dibayar piro? 20.000. Lah ngono kok ora kowe cendak jegur jomblo. Oh, apa ngoten? Selawe persasine nggih. Oh. Abang makane apa sedene niku 350. 350 Lah, kali umum. 30. Ora umum. Ora umum. Bayaran maton karo makan kok akeh makane iki. Umum apa gak? Umum apa ora umum? Ora umum ya umumno. Iki prajurit percaya apa ora? Prajurit intel iki omongane ora kena dibuka. Dadi kulino nyamur, coba takono karo iki prajurit Jajal. Senopati. Ora ana dinane prajurit lemu-lemu gak. Prajurit lemu mlayu ora kuat. Anjen kuru ini mengkuwi. Kowe ngrumangsane dhewe kok. Mergo kuru iki kowe kurang pangan. Mergo tatanan negara mangan samangan nganggo MBG. Wah, beda karo kowe jalan raya nyolong jupuk. Nyatane awake lemu. Roh enak piye? Prajurit rampok sewengi kanggo mangan 4 tahun. Apik kanggomu ning ala kanggo tatanan negara. Lho, pripun Jenenge kok napa kula? iki ngilmune iki wal kedual. Wal kedual. Tau krungu? Lah, ora ngerti. Wal kedual kuwi Ngono. ora watu, ora sandal, Lah. ora aspal, Ah. kanggo kalau doyan. Kaya cocok. Ya. Kowe tekan kene ngelingi aku supaya prime rampok bradal. Ora bisa. Ora bisa. Ora biyen ora bisa. Kowe larene nggon ku tindak ngampak brandal ngecuan liyan. Wis, ngene wae. Kok angel-angel. Nek upama aku moh meksa ora gelem bradal kutha raja piye kowe? Lho, ngono. Yen karep ngono kapeksa iki tak tandani. Jane aku memang mergo upama kowe tanding karo prajurit mati Trenggalek sing rugi. Piye kowe isih kalbu warga Trenggalek. Lah saiki yen kowe beduguk saya kepen bacot. Ora kena tak eman, kapeksa bangga tak sembatani kalih prajurit.
meneh wong siji loro telu papat lima pitu. Lho, ayo rangkep 100 ora mundur saja. Ayo jalan. Baik. Bareng tak entem karek cilik. Ilmu apa iku? Lembu sekilan. Wah, pelet jangan tak rica-rica biasa mau. As, iki terus piye? Sisan gawe disembojo. Yen ora luput saka pandulu. Kakang Siman yo Kakang Warok Bima Seco. Mboten keliru. Lurah Siman. Pun Warok Bima Seco. Piyambak Gandah Panyokro Bowo Lek boten kalindo Doro Patih ing Kabupaten Trenggalek. Bener Kakang, bener ora sisip apa sing kok atur. Ndadosaken kagete manah. Deko boten dipun iret sagung para prajurit kok piyambakan lho niku enten menapa lan badhe tidak budi. Kakang Lurah Siman nggih, Kakang Warok Bima Seco. Luhani lho Kakang. Aku ki mau diderekake karo para prajurit. Nanging prajurit ora mlebu ana ing desa Siman, kepara sak njabaning desa Siman. Oh, dipun derekaken prajurit. Ya mung pancen wigatine aku kepengin ketemu lan Kakang Lurah Siman ya Kakang Warok. Ndara Patih Sindu Raja. Menawi mriko badhe kepanggih kalih kula. Menapa kula nggadhahi kalepatan tumrap Kabupaten Trenggalek. Kakang Warok Bima Seco aja keladuk ati kejelon ing pangrasa. Tetkaku ora bakal paring pidana lawan Kakang Warok Bima Seco. Matur nuwun. Malah tumiba kosok balen. Kosok balen nggon iki. Kadipaten Trenggalek geger. Lho. Mergo ditimbulake saka tumindake Brandal Kampak Kecu sing mapan ana ing Gunung Sebubuk. Banjur aku Raja Niti nanjehake apa kepara bener sing gawe kapitulan karo gene kawuh ing Trenggalek para Brandal kuwi. Bareng tak taksih bener ta. Aku ketemu jeneng Sura Tegel, Sura Mentala, Sura Kendel lan Kanca Ruwangi. Dheweke kuwi sing nyegat wong arep nyang pasar, sing nyolongi raja kaya nyang desa-desa, sing gawe untran-untran nyang kutha Golo. Iki pancen perangane gerombolane Sura Tegel lan sak Kanca Ruwangi. Dados sing jarah rayah bandane kawula Galek niku Brandal ingkang rembon wonten Gunung Sebubuk ingkang dipun
nandikane Randal Suratagel. Iya, bener. Banjur tak ripe. Tak elingake cara sing halus. Ora mendone malah sangsaya ndedro. Wani nantang kabeh para prajurit ana ing Kadipaten Trenggalek. Wusana ndadekake Suraya. Perang antaraning prajurit Trenggalek sarta prajurit perangane para Gandha. Nggih. Nanging nuwun sewu Kakang, prajurit Trenggalek tak undurake. Mergo akeh korban. Yen Belanda sing mati, Trenggalek ya kapitulan. Prajurit sing mati, Trenggalek uga karugi. Malah kepara aku munjuk atur ngersane Kanjenge Dipati Sudibyo mau. Kanjenge Dipati paring sabda lan paring dawuh. Marang sapa wae sing bisa cilik ngrangket gedene nungkep kan merjaya pateni anane Brandal bakal diparingi ganjaran kang luwih. Lajeng ganjaranipun napa? Ganjarane yen pancen duwe anak lanang bakal bisa dulurake lawan Demase Subrata. Nggih, lek ada anak wedok, Yen duwe anak lanang. Yen duwe anak wadon bakal dijodokke lawan Demase Subrata. Ngono pangandikane Kanjeng Dipati Sudibyo Malih. mboten ketan sing ngupu sayembara niku kira. Nggih, dipun daku. Ora mawas sapa wae ora ketang kere paju piling bale-bale lungan. Nggih. Prajurit Nayaka Praja Sodagar Sugih dikeparengake Kak. Menawi nganten kula dhewe sing Sampeyan adikku rumangsa kaya ketiban banyu suwindu mak plong rasane. Bareng sampeyan sago sumago nyekel anane Brandal Raman sing napan oleh napa dipun keparengaken dhewe pedal menika kula badhe lumawating Gunung Sewu. aja nganti kesuwen Kakang. Mengko malah ndadekake ora karo-karuan Mandrawara. Suasana ing Trenggalek wiwit dina iku uga ndak keparengake, ndak nirani Kak. Pangestu ndika kula suwun, kula nyuwun tambahing pangestu. Terus kan antum slamet Kakang. Kakang karo Gusti. Muga-muga sampeyan entuk gawe sawetara sewang-sewangan tak ranti ana ing Pendhapa Agung Kadipaten Trenggalek.